Rika germini mati keri apa mati disit? Nyong esi butuh keluarga. Iya. Matine mati keri. Mati keri siapa sing buntel? Sing mendem siapa kancane bareng mati kopi wis. Rika remati mati. Dadi anger mati keri ana nasi buntel. Ya ora ana. Anger mati ya mati disit bae. Ya ngono gari nabrak truk apa sepur. Modar sih. Karo masaku kok sak judul kok kaya ora kompak iki. Kula niki kali niki kali napa bawor jodohan kali Bagong. Niku anu ora temiba bener. Sampeyan niku ya ora sopan kok. Lho ora sopane. Kok nudung niku nganggo driji niki. Sampeyan mung nudung di tengah ngenten iki lho. Lho nudung. Iki ayo maju. Maju blek, maju. Kecemat ya sayang. Oh. Allah. Kula nggih seneng nggih. Nggih pokoke jan kaya seniki bugi anu sinten nggih Bu Arti. Ah. Bu Arti nggih lah jan tambah sementur. Sik to. Sementur ya apa lah? Maksude tambah ayu. Tambah ayu jenengan nggih. Ngenomi. Tambah halal lah ngene. Apa meneh ngger karo nyong luwi ngenomi maning jane. Tapi wong ora gelem njaluke sing gede banget. Ya kaya kowe iki mesti ewoh garape kok kepiye? Ora, wong aku dhuwur kowe cendhek. Lho sing penting kan pas. Iya, Pak. Ya pas e kuwi. Nggih Bu Warti ampun cemburu. Ayo gue terus kipas-kipas kepanasan. Wong anu nyong yatok-atok lah. Langgi nun sewu kula nggih kayane kula niki mbojo kali anu dalang kondang Pak Mantep Sudarsono kayane ya jan ora mokal temen. Ora mokal temen piye? Lah wong jenengan ya anu ya gampang ya angel. Lho, tekse gampang angel kepriwe? Sing lamar pirang-pirang. Heeh. Nyong kena ngerti ceritane temenan. Sing lamar pirang-pirang, tanggapan nang ngendi-ngendi kuwi bayarane larang. Kok ngerti? Nggih ngertos jenengan pokoke niku jan dalang paling kondang bayarane niku larang dhewek. Heeh, terus? Ning nang apa barang dalang nang nutuk ora dibayar ku gelem. Kemutan dong pas nikah anu nyatus harine bapak almarhum dalang Sugino Siswo Carito. Heeh, sing mayang aku. Aku mau ngerabi karo kowe ora sudi wae ora doyan karo aku ya ngono duwe bojo kaya awakmu tak tugel buntutmu tak uncal-uncalne. Sing sudi rabi mriku iki sapa? Heh, umpama aku rabi karo kowe tak kono tirung ben nyepor ora sudi meteng anakmu. Meteng anakmu tak projone tak guwane kali tak itu kita. Aku lor ati. Aku duwe bojo kaya kowe akhire meteng anakmu tak kei mercon. Apane? Blas. Mbak Elisa niki wah ayu banget ya jine kembar karo kowe cangkeme jembar ngerti ora awas jembar keprimen. Halo sekedalo budet si belek kade maroto segeng ke pangge kele kula male nge kayak marakna sangang wulan urung malah babaran. Apa babaran? Babaran nopo? Babaran iku babaran iki wong rorikur. Ah, sebelah ini dendang-dendang itu kan bola main dendang bola. Dendang Semarang. Wah, kan itu di tembangan babaran iku ngelahirna. Oh, melahirkan aku ya. Dorong dua bojo kok ora bojo kayak bojo. Mas Gandhi, kula niki mbojo kali niki niku janan mung jujulan. Lah kok jujulan niku kepripun bojo? Niki ramane bakul wedhus, biyung enyong tuku wedhus siji. Lah ora ana jujule. Dadi dijujuli bojo. Ki jujulan wedhus ngerti? Jujulan besi kurang. Besi kurang nih wong geneng nyong ora apa-apa wong jarine ora bojo-bojo men karo bojong ora apa-apa. Ning akhire kula kan diuli dodol semprene ya dadine bangkrut gara-garane bojong. Loh,
Bisane bang. Lho nyung biyen kan bakul gethuk. Apa iya? Oh, lanjangan urung tau mangan gethuk e nyung. Nggih, kula dereng nate. Sing wis ke penayagan sering. Oh, lho lho. Pertak kayak tukang kendangan Mas Toto anggere mangan gethuk e nyung. Oh, gethuk e nyung cemetut. Cemetut. Kenyil-kenyil. Kenyil-kenyil.